Ayo digoyang si Dorodo nih bersama Nyonela Nada. Kasito. Yo cinta neneng bersama nih Aini Angelita. Aja wasi yo. Ayo yo nih digoyang nih. Siramu wis tak aturi. Atur piye, Mas? Oleh bojo sing kater kaya aku iki. Mosok sih. Ora urung saiki nengati. Oh, asik yo digoyang lagi. Bang ya, bukan lagi goyangnya heboh banget ya. Koyok iki apa main
udah liar.